Berarti kathah sing mboten ngertos. Mboten roh wong Sakbenere panjenengan nggih. Wong kula teng Leran, teng Karangdawa, teng Wangun, teng Karanglor. Niku mawon mboten roh. Nek kula teng mriki ni tempat kula teng mriki. Menegahi kula napa ngoten. Mbah asline jenengan lak Tuban ta, Mbah? Aku nih nang aku niku nggih teng Tuban. Kelahiran asli Tuban, Mbah, nggih jenengan. Asli. Putune lurah. Oh, putune. Maren. Genaharjo. Namine Ndoro, Buyut Ndoro. Buyut Ndoro. Nggih. Mbah ngapunten. Criyose pripun Mbah jenengan rumiyin kok mlebet dados tentara Bung Karno niku, Mbah, tentarane Bung Karno niku. Biyen cilik niku kan kumpulan. Mbah jenengan nate kepanggil langsung kalih Ibu Ratu niku pun lami, Mbah. Ya kumpulan. Pun dangu niku, Mbah nggih. Dangu ya. Awit bar aku tanah Jawa iki gadene 350 tahun. Isek nunggak 5 tahun wis jurak Belanda. Wis ora mangku tanah Jawa. Sampai rebutan polimer presiden. Mbah Londo nggadaini tanah Jawa ngantos 350 tahun niku nggadaini kalih sinten, Mbah niku? Kerajaan Tanah Jawa. Ibu Ratu. Oh, nggadaini kalih Ibu Ratu ngoten nggih. Lah niki, Mbah, wonten sing ngendikan ngeten, Mbah, nek terose Islam ten nggene tanah Jawa niku nggih diumuri 500 tahun niku pripun, Mbah niku? Leres napa mboten, Mbah? Kleru. Salah niku, Mbah nggih. Nggih. Ora ana sing iso nyaira nek wong mau sing di surat kuasa itu. Nah sing leres pripun, Mbah niku? Sing leres BI 46. kodrat ilahi. Asal usule BI ku, BI ku pertama Kodrat ilahi. Indonesia disuruh BI 46. Asal usul iku piye darane kodrat ilahi iku? Iki sak berarti Ana etan, ana kulon. Nggih. Dadi ana Islam ya ana etan, ana kulon. Ana lor, ana kidul. Dunyane iki Ana etan, ana kulon. Dadi sing ngarani ngono kuwi ya kleru, ora bener. Aku kok iso ngarani Islam diurus semono wong iki sing ngomong. Takoki ngono ora iso tanda tangan ya. Ora asal usule ya loro kabeh. Nek jarane kodrat ilahi aku sampean ora ro. Sapa sing ro? Kodrat ilahi, Mbah. Nah, kodrat ilahi iku sapa? Ya sing gawe padang ambek rino peteng iki. Nah terus niku, Mbah, perjanjiane Sesubagir kalih Sabdo Palon niku, Mbah, sing 500 tahun niku pripun, Mbah niku? Ngono kuwi aja dipikir to. Sing wong donya sing dipikir ya wong. Sing dipikir wong ulama ya wong ulama. Nggih. Dongenge wong ulama ambek wong biasa ngene dhewe-dhewe. Benten-benten, Mbah nggih. Pino-pino. Cara saiki sampean arani sejarah ngono kuwi kan nganggo ngene iki. Apa utawa ditulis. Nek sing biyen ora ana ngene iki ditulis. Mbah huruf K
Gedrik, huruf Arab, huruf Jawa. Nah sing niku Mbah, sing criyose Sabda Palon kalih Sasubagir niku pripun Mbah niku sing leres Mbah? Kuwi ngene. Kuwi tak kandhani sampean. Muga sampean tukang uri-uri Budaya Jawa. uri, tukang uri-uri kena darani apa iki jenenge uri-uri lelakon utawa sejarah. Nggih. Ngono. Nah, lelakon niku nek wong ngene biyen niku diarani sejarah ya iso, mbok arani dongeng juga iso. Nah nek wayang kuwi diarani dongeng. Nah nek bangsane wali to malaikat nggih bangsane wong aulia. Wong aulia iki wong Islam sing luweh ulama. Merhatekno masalah wayang wis digawekno ringgit-ringgit iki jero ati kon nganggo. Soale sakniki niku kan kathah Mbah tiyang ngendikan tiyang sesepuh. Nek mangke niku teruse ajaran budi luhur Jawa niku badhe bangkit malih, Mbah. Napane? Ajaran leluhur, ajaran Jawa niku lho, Mbah. Teruse mangke niku badhe bangkit malih, Mbah. Nah, bangkit yo nambah apik yo. Nggih. Tapi nek medine ngono ora bangkit-bangkitan ngono. Nggih. Sing kanggo sing kaprah, sing lumrah pada umume. Ngoten nggih. Nggih yo, kapan kebenaran seluruh manusia, seluruh pri kamanusiaan gemremet lah do jalan. Iku sing bener kanggone pri kemanusiaan. Nek kapan jerone pri kemanusiaane ora ngarani bener kleru jan. Jadi lumahe bumi kurpe langit pri kemanusiaan sama-sama mengetahui niku kaprah pada lumrahe mestine ngono ya ku wong sing sak benere wong Jawa. Ya ora wong apik iku, ya ora wong elek iku pada lumrahe. Saniki tiyang niku pun lali Jawane sedanten ya, Mbah? Karuan lali Jawane. Nggih. Nggih. Kados tata cara Jawa sakniki pun kependhem sedanten. Nah nggih, saknikine sampeyan arani Pancasila, ketuhanan yang Maha Esa satu. Masa enten sing ngoten. Nggih. Monggo sing tak ewangi budhanga biyen sampean saiki tak omongi. Nggih. Iki barange sing tak arani Hindu, Kristen, Jawa, Buddha, Islam. Sing tak gawe Pancasila iki sapa sing iso uthik-uthik? Sing iso ngeleh. Ayo ngaku pinter-pinter ayo rungono sing iso ngeleh. Nggih. Lha nah sampean pikir sing jero. Sampean pikir ana sing iso ngeleh agama Hindu, Kristen, Buddha, Jawa, Islam.
Islam ya mbaro dilakoni dhewe. Kristen ya mbaro dilakoni dhewe. Buddha ya mbaro dilakoni dhewe. Jawa ya mbaro dilakoni dhewe. Islam ya mbaro dilakoni dhewe. Iku sing wong apik. Nah sing wong ngecay apa sih iku bener ngono. Kurang begitu baik. Rumangsa bener dhewe Mbah nggih. Ya dengar kamu. Kau semuanya itu penghidupannya ada yang menghidupkan. Ada yang memperbaiki, ada yang memperjeleki, ada yang gak karuan. Dubane wong Kristen panganane jalan. Nah, bagaimanakah wong aku ki mbah-mbahku buyut-buyutku makan ikan jalan, ikan hutan. Nah, itu katanya mbahku itu yang benar. Itu yang dimakan itu kan enggak bisa direhno. Direhno apa itu? Dingoni ya enggak lulut. Nah, ane babi ucul teng hutan di hutan. Nah, nek wedhus ditancang di rumah. Lembu bisa digawekno. Kebo bisa digawekno. Lho. Berarti intine agama sedaya agama niku sae Mbah nggih. Sae. Endi sing Pancasila ngarani ora apik. Berarti seorang itu enggak tahu baik. Yang baik itu gimana toh? Yang baik itu gini loh. Didudono. Gini loh yang baik. Yang kesemuanya menyatakan itu baik, ya baik. Kesemuanya mana? Ya Hindu, Kristen, Jawa, Buddha, Islam. Seorang Pancasila itu orang baik. Oke. Seandainya itu ada yang mengatakan jelek, ya bisa dikatakan orang itu enggak baik. Enggak sama.